Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo, piye kabare bocah-bocah kabeh? Muga-muga sampeyan kabeh padha sehat walafiat lan tetap semangat nggih. Nah, alhamdulillah dina iki awake dhewe padha sinau basa Jawa kelas 1, ulangan utawa bab 2. Nah, sadurunge dimulai pasinaon iki, ayo aja lali padha ndedonga marang Gusti Allah. Muga-muga pasinaon iki isa berjalan kanthi lancar. Nah, yen wis ndedonga marang Gusti Allah, ayo kita mulai pasinaon iki. Nah, ing bab 2 iki tujuane mengidentifikasi huruf lepas untuk menulis kata dan kalimat sederhana. Ana ing bab 2 iki awake dhewe arep nyinaoni ngenai bab kesenenganku atau bahasa Indonesianya kegemaranku. Nah, kegemaranku itu apa ae? Coba saiki gatekke gambar kesenengan ing ngisor iki. Nah, kesenengan iku macem-macem, akeh wernane. Yo, contone kaya ing gambar iki. Ana kesenengan maca, senam, nari, gambar, mlaku, masak, nembang, bal-balan, nulis, mlayu, lan liya-liyane isih akeh sing arupa kesenengan. Ana sing dolanan lan sak liya-liyane. Nah, saiki yen wis ngerti apa sing diarani kesenengan iku, saiki awake dhewe sinau nyusun aksara dadi tembung sing trep. Aksara iku huruf. Dadi tembung iku kata. Nah, disusun aksara sing diacak iki susunane urung bener. Nah, terus mengko ditata dadi tembung, dadi kata. Nah, contone ayo nomor 1 iki contone sing ndek dhuwur iki ana aksara A, R, I, N. Nah, nek ditata dadi tembung nari. Saiki wis dadi tembung. Nah, saiki terus digawe ukara, dibuat kalimat. Contone kaya ngene. Aku latihan nari karo koncoku. Nah, saiki nomor 1. Coba yen ana tulisan kaya ngene, ana aksara Y, U, M, L, A. Kira-kira yen ditata dadi tembung apa? Ayo ditata siji-siji. Nah, dadi tembung
mlayu. Mlayu yen digawe ukara mengko dadi kaya ngene. Ukara iki isa digawe sakarepe sampean kabeh. Ning iki diwenehi bu guru conto kaya ngene. Doni seneng mlayu. Terus iki yen ana ukara A, G, M, N, B, A, G, R. Iku ditata dadi gambar. Gambar iki mau digawe ukara. Nah, gawe ukara kaya ngene. Adikku lagi gambar. Dadi ukarane iku ana gambar. Sabanjure nah iki yuk ditata. M A C A dadi maca. Nah, dadi ukara sing Budi seneng maca buku. Ya. Iki bocah-bocah kabeh iso nggawe ukara sakarepe. Sing penting ana tulisan maca. Nah, sabanjure ku dideleng gambare lagi ngopo. Terus ditata aksarane M, L, A, K, U. Dadi mlaku. Yen digawe ukara contone kaya ngene. Ayo padha mlaku bareng. Nah, jadi kalimatnya itu ada kata mlaku. Terus sing sakteruse nomor 5 ana huruf aksara SUNLI. Ditata dadi NULIS. Nulis. Nah, saiki gawe ukara sing nganggo tembung nulis. Kira-kira contone kaya ngene. Nah, Beni lagi sinau nulis. Nah, bocah-bocah kabeh tak kira sampean kabeh wis padha ngerti. Dadi iki mau awake dhewe sinau ngenai nyusun aksara dadi tembung, terus teka tembung disusun dadi ukara. Jadi dari huruf kita susun menjadi kata, kemudian dari kata dibuatlah sebuah kalimat. Nah, bocah-bocah padha sinau kabeh ana ing buku LKS. Buku LKS boleh dikerjakan. Ya, soal-soalnya itu dikerjakan. Mengko ya ana tugas teko bu guru dikerjakno nggih. Nah, cekap sakmene pasinaon iki. Matur nuwun lan ditutup kanthi salam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.